putih ditandur ning kebon agung cemloro tiba nyemplung mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang debu cacahe pitu kembang debu cacahe pitu kang mitu marang guru ben lagune ora kleru mbok kira kembange apa kembang jambe dironce-ronce kembang jambe dironce-ronce rungokno pituture ben ra gedhun tembe burine mbok kira kembange apa kembang waru diwiru-wiru apa toh tegese guru digugu kok ditiru mbok kira kembange apa
sawijine sapa bisa nglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Engkang